Pagi lur, mupuk meneh bolo ning jagungan. Iki mau lagi tas nyemprot langsung kon mupuk jagung. Mili sing kuru-kuru jarene bose. Ben cepet ngimbangi sing dhuwur. Anek sing kuru-kuru bolo. Kurang pupuk. Ben jagungnya super-super. Saiki saurunge mupuk sarapan sih. Mes jam 10. Lagi sarapan nih. Sarapane walah campur-campur. Iki sayure santen bolo. Mergane aku seneng santen. Gawane santen nih. Indosiar gereh bolo. Wes sakmono wae. Informasi saka aku. Semangat terus.